Mbak Kenderwati yang akan menjadi juara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Mas. Al-Fatihah. Saged sowan kok Al-Fatihah. Oke. Lah guru ngaji kok ya. Ya ora kan awake dhewe tampil pertama kali mengucapkan salam. Ya salam lagi mengucapkan happy new apa ke? Happy new year. Nggih. Tahun baru, tahun tinggal mugi-mugi di tahun yang baru ini kita mendapatkan kesuksesan dan juga kelancaran dalam mendapatkan rezeki. Amin. Allahumma amin. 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 Allahumma amin. Alhamdulillah. Niki soan ngenen daleme Pak Loso kali Ibu Kasmi. Iya. Wonten tarukan plumbon tawang. Nah, kowe ana parikan nggo Pak Loso? Enak, Mas. Gini. Di Pak Loso ingkang pundi Rama? Pak Loso menuh gampang lho, Pak Loso iki lho. Nah. Ngat lagi. Ayo Mas awak dhewe sak durunge ndongake salaman sik karo sing kagungan kersa. Ya, salaman. Kula nuwun Pak Loso. Kula nuwun Ibu Loso. Nggih. Matur nuwun pun ditimbali mugi lancar rezekine. Amin amin. Nggih, matur nggih Pak Loso, Bu Loso. Dina Selasa terus dina Rebo. Apa kuwi? Pak Loso. Heeh. Parbu. Lali aku. Dina Selasa dina Rebo. Apa kuwi? Mugi Pak Loso ndang duwe kebo. Nah, kan diternak to, Mbak. Iya iya bener. Mas. Apa? Dina Selasa menyang Solo. Dina Selasa menyang Solo. Mugi Pak Loso panjang yuswa. Amin. Tepuk tangan. Luar biasa. Nggih. Tinggo Bu Kasmi iki, Bu sing Bu Kasmi ngegada damel. Oh nggih Bu Kasmi, tuku super mie ning pinggir kali. Apa kuwi? Mugi Bu Kasmi kata rezeki. Amin. Lah kok ngger suara ndang iki pengen goyang kaya aku yo. Mikir. Ya ndang preyuk yo soalnya. Iya. Karo nembang yo, Mas. Kan amin. Oh, amin. Oh, celok iki. Ya. Nyuwun pelak enam. Oke. Dendam kula meleh. Kowe ora ndongake nggo Mbak Ani Sulistiani, ana parekan nggo Mbak Ani ora? Oh, kanggo ngangkane wae. Ya iya Mbak Ani. Menyang Matese tuku makromah. Apa kuwi? Temanten kekalih mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah dan cepat mendapatkan momongan kakung putri napa mawon. Dawa timen to? Ah teko dawane kakung putri bareng. Oh iya. Menyang Matese tuku makromah, temanten kekalih mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah dan warahmah. Mugi kakek. Amin. Iki mbok pilih nyeluk Mas Gonder. Mas Gonder. Mas Gonder kapure apa jumeneng yang mriki? Lek Gonder. Ngarit urung mulih. Lagi ngarit ngriki bojone. Ya kita bawa rembulane muni. Sumunar dadari kae ya telu. Saloro. Iya. Kamu yang tinggi, aku yang bawah. Aku sih, aku sih. Kamu dulu. Oh, Ibu. Engkau telah datang.
Ibu, tengoklah aku yang ada di belakangmu, Bu. Oh, kamu bablas terus. Bulaning wengi. Aku sing nyanyi, kowe sing cara-cara narasi. Sing nge-nge-nge. Oh ya. Buka, wes. Tenggo wektune rada suwe. Ora apa-apa. Iya. Rembulane ya. Iki opo to? Donga muga-muga besok acarane lancar ya, Dik. Amin. Sesok sowan rene, Mas. Ora aku. Lah ngopo? Ora kon rene terus ngopo? Dalem. Candi nopo? Ora iki ora nek acara gede. Monggo, Mas. Rembulane sumunar dadari. Tak kira buke arep melu bawa. Lintang-lintang ngebegi tawang. Mbak Bire pakaryan iki. Tani, muga-muga Mas, tandurane Bapak tukule sae kabeh. Amin. Panene yo becik. Nggih, tani nopo Bapak? Tani nopo Bapak? Pring. Sayur wortel. Wis sayur wortel. Muga-muga pas katake Pak Loso bedah wortele metu. Sik sik sik. Katoke bedah wortele Pak Loso metu. Maksud saya digenahke lho Pak, masuk kata bedah wortele metu lho. He, dadi piye to Pak? Maksude wortele iki pas tukul panen metu panen ngono. Heeh, terus. Dadi pas katoke bedah wortele kuwi dipanen didol entuk dhuwit nggo tumbas kato. Oh, anu Pak Loso katoke jenengan mang bedahi kabeh mawon nggih. Kersane wortele tukule ning endi-endi. Dadi noler to. Maksud e iki wortel noler akeh ngono. Dadi katoke ning omah iki dibedahi kabeh. Oh. Pate. Lha apik nggo sarung. Nggo sarung piye? Wah, wis metu wortel e iki engko. Wo celok iki. Coba kowe. Iki campur sari ning endi MC-ne lah. Campur sari helikopter. Wocek. MC-ne nek ngono ya. Nah, masukmu piye, Mas? Bukan kendang wiyata bakti ya. Ini lagi testimoni melu ini. Testimoni melu Irsa. Tak dicai banjir. Apa iya? Banjir? Kelop? Kelop. Coba. Wancir arti wasnarung. Aku ya. Ya bentar. Dene nyanyi lho. Angge nek no kula pun pinarak mriki riye. Dar mule opo pinarak. Salah masuk, Dik. Anu, pun nyumbang. Oh, pun nggih. Lah aku nek lali. Angge sumitit. Suara bledek. Suara bledek ngono ki to. Ya nek bledek kaya ngono ki gluduke kaya ngopo ya? Ya Allah aku isin tak aku isin. Kayang ge
muga-muga njeng-njeng acaranipun lancar. Amin. Mboten jawah. Amin. Pokoke apa sing disedya karo Bapak Loso sekeluarga kasembadan. Amin. Dadi didemke atine sak kabeh. Amin. Ke taman loro asmoro kok MC malah mung tamu. Lah takoni sik. Lah ngapa? Nyumbang rung. Nek lali ya. Kowe kok sensus sater. Ya keperluan lho iki. Oh ngono. Lah kowe iki tak kok wong nyumbang rung iki lah kowe dhewe apa wis nyumbang? Lho penting salaman. Yo nek aku ngono wong iki jumbo karoan sik dilakokne ngono lho. Ya iya, aku nyumbang. Tenan? Nyumbang ya. Piro? Ya 10 lah. 10 njaluk mangan iwak oke. 10 mangan. Engko njaluk mie godhong. Anu kopi. Kopi arep. Ya arep. Tuku. Asemi. Mugi kowe den tutupen. Mugi melasing kula iki mau ngelakon wae ya. Iki mau ngelakon tok. Gelo ki cara-carane dilangke gen lego atine. Ya wis timbang ndak gelo. Katresnanku mau. Ya sak karemu lah, Pak. Harume sekar melati nyotone piye lho? Pak Loso, lek kagungan kersa iki beda karo liyane. Ya iya, no bedane apa? Ya padha wae iki gawe iki padha wae ya ngene iki. Beda ya. Bedane piye lho? Arek gawe ning aspal latar sik lho, lho. Ulah cah petruk, petruk. Lah iki lho diaspal karo Pak Loso lho. Iki ku kewajiban saka DPU. Lah iki apa to? Iki genah aspal. Lah iya diaspal lho. Iki wis saka pemerintah. Kok iso saka pemerintah iki latare to, Lan? Matane lho.
Iki dalan kok ya. Ngerti ora? Oh iya, Den. Kandiani kok ya. Lho ngerti gawe we dadak kesibukane rairam. Lah apa? Digawe mbok digawe dadak nandur wit gedang barang ning kene nyapa. Kocelok iki. Kok kocelok? Nek adate wong Jawa, nek mantu kuwi kudu enek gedang ning pinggiran ngene iki ning. Mbok diganti duren. Lah yo enak oh ya. Kok pangan. Po kene iki diganti aja gedang aja duren. Lha apa? Karaoke. Ning rampung lagune cok sing song. Kocelok iki jenenge apa? Ontong. Artine apa? Ontong kuwi abote kan betotong. Uga mungkin wis enteng wis gembandul cara iki pasenggane saking bapa kloso iki wis enteng. Enteng. Ki jenenge gedang. Gedang. Apa artine? Ijo. Ontong ki abote betotong. Abote betotong. Abote tresnane temanten kekalih kuwi nganti betotong. Betotong. Nganti ra iso nggawa Bu, mangga. Nyumbang nggih. Nanti tak kene. Gedang. Gedang. Kuwi enake yen digeget bar madang. Terus engko dienggo apa ki makan pembersih? Apa? Pencuci mulut. Oh, iya pencuci mulut makan pembersih. Es krim. Es krim. Enak, Nduk. Ya ya ya, es krim. Apa? Es krim. Es krim wis krim. Kering. Es krim. Apa kuwi? Wis mbok ES XS enak seger. Weh. Aku iso. Apa? Loso. Loso. Al. Lembah manah andap asor kang dadi watak utamane. Oh, pintere koyo iki. Oh, ora neko-neko piyayine. Muga-muga dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah dan warahmah. Ka. Loso nganggo ka oh, bareng iki. Oh, ya kleru ya. Al. S. S. Oh ya, S. Es kuwi seneng teturung malang lian, mulane piyayine seneng sedekah, mulane rezekine lancar, muga-muga dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Heeh, kuwi dadi seneng teturung karo kanca-kanca. Oh, sing keri dhewe iki sing paling penting dhewe. Oh, apa ora nek kopi elek-elekan to, Pak? Enek kopi mugi-mugi sakinah mawaddah warahmah. Apa kok sakinah? Nggih, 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 nggih. Ora, ora, ora. Lah kuwi iso ngateke. Udu apa? Ana kopi ora, Mas? Ana ka open. Ersa. Eva Kendar penyanyine awan iki. Terus R. R rancak Trengginas para penabuhe. S. S kuwi anyep. Nggo nuntuk sirahmu ya. S kuwi Sigit Wardoyo kincer MC-ne. Siti Sindeni. Terus NSA. Andang tokno kopine. Lah Pak nyuwun tilen iki. Ora kucikan kok ya. Ya nang kono. Mas, mengke sing kedua mengke nyuwun gonggo minonan nggih. Gonggo minonggo. Kocelok apa Pak dialek. Mangkono. Hey. Me.
ya dibayar cah loro. Kan gentengan. Dalam. Tergoder. Gunder, jago nggo helm bareng ora. Eh, kae sirahe curang. Kok sirahe ngono to? Wo, celuke Upin, Upin. Sini Upin. Kene-kene, kok ngrene, kok ngrene. Wow, Upin. Anu nduk mikek iki, Dok. Siti. Mik. Mik. Nek ora nek mik, kok nyekel genset ora apa-apa. Nyetrum ya celuk. Sregepe pembantuku. Rene. Weh. Oh weyo. Iki enak duren. Duren mau gori iki. Aja ngene lho iki. Iki iso muni lho sira. Apa iya to, Mas? Iso mbok kendangan barang. Apa iya to? Lah mbok coba. Aduh. Ya Allah, Mas. Kabare piye? Alhamdulillah. Oh, panjiasmu rodang. Oh, diajeng. Diajeng nek anjasmu roki Sekar Tanji. Oh, Sekar Tanji. Nah, iki gandro. Oh, weyo. Kakang, Mas. Rupamu dek malek kaya ngene, Mas. Bojomu sing ngendi to, Mas? Bojoku sing ngendi? Lah sing ngendi kok ya? Oh iya, tak retke mau. Pocoke bojo diretke. Bojomu ki sapi. Sesek, iki lagune tak entek sesek. Aja. Lagi matur sembantu. Oh ya, terus iki. Campur sari oweyo. Mas Gunter, rene. Aja lungguh sik. Karep sedhere kon joget. Oh iya. Ya joget apik, Dik. Mangkono ise. Nyapa to? Aku cek guyu. Iki cara Mas Gunter iki luar biasa. Nggon. Jope iki wis wong ngendi-endi. Alhamdulillah, Mas. Wis teko Jakarta. Jakarta. Iki bakale sesuk iki ya ning Semarang. Ning Semarang. Sesuke ning Surabaya. Surabaya MC. Surabaya Jambangan kono. Tak kira Surabaya Jawa Tengah. Wocok. Mas Godar itu perkembangannya luar biasa. Luar biasa. Terus iso tuku lemah, iso tuku mobil. Enak, Mas. Lemahe 2 meter kok. Apa ya? Maksudnya nggo kebon ngono. 2 meter tapi dawane oke, dawane satu. Ayo. Oh, ayo. Mas, anu katene ana musik e, Mas. Mangkun.